Rindu. Langgam pak nggih. Pepujane ngati foto awakku dhewe kapan bisa kesempatan cecerek lawan wong ayu wamonena kodo napa praos sasat asara ing jala tri nyikam cahayu. Nggih Pak Sam. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisan mari buat warga Sukolilo ini Pak San ya. Dewean no. Ojo lali mule.
aku juga pengen rowe ulos. Aku duduk manis. Pamun utang saking sinten ingkang mbukati Bopo Basri. Bopo Basri ingkang pundi nggih, Pak RT. Kae to dewek kae to sing joget wasik e. Kasete kan ono kono. Nah, sugeng dalu Pak RT yang berkumis tipis itu ya. Sing digawe ya kuwi. Lah nggih sing bayar mengke nggih Pak nggih. Oh, jelas. Kudu dituruti kabeh nggih Pak. Oh, ngono nek iso, dene ra iso ya ganti liyan. Cih. Piye Mas? Jaluk mik, wah mik mik maksudnya. Mik toh. Pengen nyanyi ya monggo. Oh iya kok sih. Nalikan nira indalu. Ayo deh. Ayo lagi metu kok. Sampun Pak. Monggo monggo silakan. Nah, terima kasih. Oke, terima kasih kembali. Ini tadi memenuhi permintaan dari 10 back Bopo Basri nggih ngersake jedam sare dipun unggahke kalian Wuyuk. Mugi damel support.